Ning nuwun sewu arepa kaya ngoten sampeyan ora kena pamer. Mergo nek sampeyan iso ngalahke Setyaki, Sencaki mati sing nesu Ratu Gustine sinuwun Prabu Kresna. Kresna nesu tak aturi tak pateni sisan. Lah niku tegese Wayang Kilat, channel kisah pewayangan Jawa epik seru dan penuh makna. Pandawa, Kurawa, Semar, Gatot Kaca, Arjuna, semua hadir singkat dan menarik. Subscribe sekarang. kabar sing tak tampa iki mau apa pancen kepara nyata apa mung kandhek ana ing pekabaran. Koko Prabu estunipun anggen kula ngawontenaken masewakan menika saestu badhe ngrembak perkawis kadang kula para Pandhawa ingkang sayekti sawetawis sampun maring nawala dhateng raying Durawati bilih kula katimbalan sowan wonten ing Saptawarga ingkang wigatos anyeng kuyung menapa ing dados pikajenganipun ngadang-kadang kula para Pandhawa. Dadi kabar sing tak tampa mau pancen kepara nyata. Inggih, Koko Prabu apan kepara saestu. Wah, adalah jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngala. Ora kok perkara siji lan sijine, ora kok perkara piye-piye Kresna. Nanging nggone pun Kakang nyatakake lawan Si Adi. Iki sayekti saknyatane gelagating lair batinku sarta osi ing atining Baladewa, pendak-pendak Pandhawa duwe karya sarta duwe gegayuhan kuwi rasaku kepengin bebantu marang putra-putring kadang-kadangku para Pandhawa. Luwih-luwih Pandhawa mbangun candhi papan pesalyaning pepunden ing mapan ing Saptawarga. Apa ora jeneng pakarti ingkang luhur? Apa ora jeneng pakarti ingkang becik? Tegese Pandhawa kuwi nadyan wis ditinggal dening wong atuwane, ditinggal dening eyange, nanging ora kendhat tansah njunjung derajating wong tuwa. Ana tetembungan bocah ingkang bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa, ngaromake asmaning wong tuwa. Kasinggihan mengkaten Koko Prabu menapa ing dipun tindakaken dening para Pandhawa menika wajib kinarya patuladan dhateng sinten kemawon nadyan Pandhawa menika sampun tinilar dening tiyang sepuh saha eyang-eyangipun parandene boten kendhat anggenipun tansah emut dhateng ingkang teturas tegesipun ingkang teturun dhateng para Pandhawa. Ya pancen bener kaya mengkono amargi salukaning para pinter ucaping para kaki-kaki sampun nyebataken tiyang kang kagungan putra mongko saged netepi dhateng darmaning anak junjung dhateng tiyang sepuh mongko kebake unggah-ungguh sarta tata krami menika sami kemawon sampun ngangkat derajating tiyang sepuh nanging menawi wonten satunggiling tiyang kang kagungan anak ingkang mrusal bedugal mongko wis wegah nampa wewarah nampik pitutur becik nadyan lare menika dados lare ingkang nggadhahi bondo donya saged munjung ingkung gajah dhateng tiyang sepuh saben dintenipun nanging menawi pakartinipun menika mboten saged tinulat lan sinudarsana menika tiyang sepuh nadyan tasih gesang sampun kadimapan wonten ing neraka jahanam. Koko Prabu bener kula yayi apa ingkang ditindakake dening para Pandhawa kuwi wajibipun Kakang lan Si Adi nulat mangsa kala sesuk upama Pandhawa wis kelakon bangun Saptawarga Si Adi lan pun Kakang dhewe krentek bahkan bangun astana Gadamadana papan pesaryaning para pepunden darah Mandura kuwi wajib ditindakake. Kasinggihan mekaten Koko Prabu mergo sranane awake dhewe njunjung marang derajate wong tuwa sing wis ora ana kuwi ya srana tansah ndongaake lan mangun marang pasaraning para luhur biyen. Koko Prabu kasinggihan mekaten ing mekaten lajeng kepareng paduka pun Kakang mungkari manut kersaning Kyai Prabu Ndrawati malah titikel gansak mangkestunipun kula badhe tata-tata bidal wonten ing Saptawarga nyusul dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa awit kula ngertos sawanipun ing raying Ndrawati tartemtu dipun antu-antu dening kadang-kadang kula Pandhawa gangsal cacahipun. Koko Prabu kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping mriku sebal punamuk apa to kang dadi darunane ora numacan saka Kakang Gajah Medha saka Wandilan kejawi wonten satunggiling nalindra saking tlatah Sabrang ingkang wantun minggah Datulaya Galya kaya barongan tinanggap akarya geger sangganing nayogeng samya gantung masisir mangkala baing para kawula kanca piyak ana dayo dalu-dalan minggir nimang supana mangadil luwih kana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara. Koko Prabu nggih dereng ngantos purna anggen kula munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu menika wonten satunggiling nalindra ingkang sowan monggo busananipun cara kanalindran. Koko Prabu menapa menika tasih sumitranipun paduka Kanjeng Koko Prabu aja ngawur-ngawur Yai
Nadan pun Kakang lagi sepisan iki ngampuni-ngani ana ratu ingkang Abiyantara. Mongko tanpa tinimbalan. Kresna kula wonten maring ngadhawuh. Para Timbalana, apa wigatine Nalindra iki sowan? Yen pancen sowane kuwi duwe perlu ingkang apik lan becik, siadya aja ninggal marang Bawaleksana. Apa ing dadi kegayuhane pinangkanana nanging yen to sowane Nalindra iki mengko bakal mbudhek banyu bening kanan negara Ndrawati. Siadila samelu-melu. Pun Kakang bakal ngundurake lawan Nalindra iki. Inggih Koko Prabu. Sangen dadosaken marem raosing manah kula. Yo Kresna, Timbalana. Kisana sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalindra saking pundi? Kisana sinten jejulukipun? Kisana keparenga kula nila krami gladi wanuh nggulang tepang. Panjenengan menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Kisana panjenengan menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun Kisana? Koko Prabu. Nggih. Lah kok malah kendelan kemawon mboten kula dangu mboten ngunjuk atur. Mripate netranipun ugi mencereng kados mekaten ning sajaipun kadi mboten midhanget. Lho sajake apa budhek apa ya? Mbok coba Yayi. Timbalana sepisan meneh rada swara nggone siadini bali. Kisana sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Piye Kresna? Tasih kendel kemawon. Rada swara meneh. Kisana panjenengan menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Kisana. Koko Prabu. Nggih. Mbok nyuwun pangapunten derek tulung dipun jawil. Wah, ana daya siji kok bosok kupinge lho. Kula aturi jawil Koko Prabu. Wonten dawuh. Wonten dawuh. Ketingalipun pasewakan sepi. Boten wonten ingkang medhar pangandikan. Mila kula menika nggadhahi tata krama nggadhahi unggah-ungguh. Menawi dereng wonten ingkang paring pangandikan kula inggih kendel kemawon. Oh, lah tenan Kresna, kula wonten dawuh. Wis bola-bali ditimbali ngandhakake ento pasewakan sepi. Coba Timbalana. Kisana. Wonten dawuh. Oh, ngertos Koko Prabu. Ya syukur terusno. Panjenengan menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Adalah. Pangestunipun kula piyambakan kemawon. Koko Prabu. Piye? Kok geseh? Kula nyuwun naminipun sinten? Lah kok piyambakipun anggenipun munjuk atur piyambakan kemawon. Wonten dawuh. Kowe iki ditakoni jenengmu sapa? Nun, ditakoni jenengmu sapa? Wo, nami to. Wis ket mau. Jenengmu kuwi ditakoke lagi dong jenenge sapa? Wah, nyuwun pangapunten. Menawi paduka dangu kalian kula, nami kula pun Prabu Lokayanti. Oh, Prabu Lokayanti. Oh, iki mbok menawa lanang karo wedok iki. Inggih. Nami kula Prabu Lokayanti. Wondene nami alit kula Bendol. Oh, nami alitipun Bendol. Iya. Agengipun dados Nalindra jejuluk Prabu Lokayanti. Saking negari kula menika wonten ing tlatah Sabrang. Inggih kasinggihan. Saking negari pundi? Saking negari Pager Wesi. Pager Wesi iki. Negari Pager Wesi kula dereng nate priksa. Papan menika negari enggal. Menika negari enggal. Negari Pager Wesi Prabu Lokayanti. Prabu Lokayanti. Kasinggihan mekaten. Setyaki wonten dawuh. Ratu sugih ning gagap. Nek omong dadak ngeden tur kupinge rada bosok.
Ih, kasinggihan mekaten ciri gedhekipun piyambak-piyambak. Lajeng wigatosipun menapa dene Paduka sowan wonten negaring Ndorowati. Menawi ngaten menika leres negaring Ndorowati. Kasinggihan mekaten sinuwun. Ya dalah. Menawi ngaten boten kelentu anggen kula kekalangan Malaya ngidri jagat supados samangke kula pinanggih kaliyan negari Ndorowati menika sinuwun mergi kula menika ngupaya negari Ndorowati menika bebasanipun sampun wonten tigang candra iki menapa sababipun dene jengandika ngupaya negari Ndorowati lah cariyosipun mekaten kula menika dados nalindra wonten negaring Pager Wesi menika negari ingkang ayem tentrem nir ing sambikala negari kula menika negari ingkang gemah ripah loh jinawi karta tata turaharja kasinggihan mekaten nanging boten nginten satunggiling wanci sampun wonten tigang candra etang kelungganingga dinten samangke menika negari kula menika ketapan pagebluk iki pagebluk kathah para kawula enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing ketiwasan mongko sampun madal sairing usada kula padosaken para pandhita brahmana sewa sugata miyang para nimpuna supados nambah rengganing praja parandene katindakaken gegar wigar tenantuk karya ngaten kisahan Pak iki mangsa kula ingkang sampun kula tetepaken kula lampah prihatos sare naritis sesemek ron Rajamala abebantal bataku anubata sare Mbak inggih kula nampi sasmitaning dewa ingkang kula tampi medal margining pasumpenan dewa paring sasmita menapa negari kula saged waluya nirmala temajati jajati temah waluya menawi mboten ketangan mung telung kedheping paningal negari kula menika tinenggan inggih menika pusaka negari Ndorowati ingkang winastan inggih menika Sekar Wijaya Mulya kamangka ingkang kagungan Sekar Wijaya Mulya menika Paduka Gusti kula Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Mlengking saking menika kula nyuwun dipalila Paduka Gusti kula ingkang sinuwun, kula badhe nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma ingkang badhe kula beta wonten negari kula kinarya maluyakaken negari ing Pager Wesi. Cekrap semanten atur kula mugi Paduka Gusti kula ingkang sinuwun keparenga maringi ngambil sabab menawi Paduka mboten paring ngambil dhateng Sekar Wijaya Kesuma menika tanwande wangsul kula saking negari Ndorowati namung badhe dipun nirang-nirang dening para kawula kula dipun isin-isin dening para kawula sinengga kula ratu ingkang mboten saged paring pengayoman dhateng kawula kula sinuwun. Koko Prabu. Piye Kresna? Kula menika mirengaken Alendra menika kok melu megap-megap dhewe. Anggenipun matur menika kok sok-sok lancar, sok-sok gagap. Mongko kaya wetuning pangandikan menika kados angel banget. Menika ciri kula wiwit alit. Inggih. Nyuwun pangapunten. Menawi dadosaken sengkel penggalipun Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri macet meneh Bathara Kresna. Iki ana omongan kok mocat macet sajake busine ngupil iki. Anggere omong lancar macet. Lho kadang ciri khas kula menika kados mekaten menika. Ning kula menika arep kados mekaten dados Nalindra. Negari kula Pager Wesi menika negari ingkang sugih bondo, sugih bandu, seprapat jagat bondo menika lah
keadaan kula sedaya. Ya. Inggih. Mila Paduka Gusti kula ingkang sinuwun kula aturi paring dawuh. Gandeng kula menika ratu sugih. Gandeng kula menika ratu sugih. Panjenengan paring ngambil wujuding pus anu Sekar Wijaya Kusuma menika dipun paringaken ngambil menika namung ngambil ngaten kemawon mboten mawi menapa-menapa kula nderek. Ning upama kedah numbas reginipun pinten triliun, pinten miliar. Badhe kula bayarken kenceng. Nanging menawi upami dipun paringaken dipun sewa kula aturi paring pangandikan. Nyewane pira sedina pinten kula aturi paring pangandikan. Nek upama Sekar Wijaya Kusuma menika njaluk diidoni dijoli nggih menika wujudipun menapa kemawon badhe kula aturaken. Titian Gajah Kambuja kuda saking negari Mancanegara kula caosaken. Watun Paduka maringaken ambil Sekar Wijaya Kusuma. Ananging sabar Koko Prabu ya. Menawi Paduka Gusti kula iki suwun mboten maringaken Sekar Wijaya menika dhateng kula. Lah lancar iki lancar. Kula aturi jageng Joko jageng jeruk. Beteng kalih pion. Kula mboten badhe wegah. Nebak negari Ndarawati sarana peperangan sinuwun. Kula aturi mili senopati ingkang gamben-gamben. Kula aturi mili prajurit sing digdaya. Kula mboten badhe wang-wang nyawang dadanipun para satriya Ndarawati. Lebet Paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ndarawati menawi saestu angekahi inggih menika Sekar Wijaya Kusuma. Tartemtu Paduka ingkang badhe kula jodak saking pelenggan Paduka dampar kencana negari ing lah wis arep rampung kok dadak. Wis arep rampung lho iki mau. Dadak macet meneh. Jodak piye? Jodak Paduka saking pelenggan dampar negari ing Dwarawati sinuwun. Lokoyanti wonten dawuh menika sinten tepungke yen kowe ditepung karo aku nata Mandura Prabu Baladewa. Aku nata Mandura Prabu Baladewa kadang Werdayayi Prabu Ndarawati. Bareng aku krungu ucapmu ingkang pungkasan iki mau sayekti kowe ngiyas karo wong Ndarawati. Kowe ngilani karo wong Ndarawati. Kowe arep ngraman negara Ndarawati sarana kowe pawadan njaluk Sekar Wijaya Kusuma. Tangga tamba negaramu sing ketaman pebuluk. Iya apa ora? Ha iya, mila mekaten. Mila sinuwun Prabu Ndarawati menawi boten maringaken Sekar Wijaya Kusuma menika estu sampun lan tepi badhe rawe lantas Malang Putung negari Ndarawati badhe kula biyuki Batang Sayuta. Piye? Muni piye kowe? Muni piye? Kowe arep ngebiyuki negara Ndarawati kanggo Batang Sayuta? Iya. Kowe arep ngebiyuki negara Ndarawati karo Batang Sayuta. Wah, sumuk nyawamu keparat kowe. Kowe kendel, kowe wani sumbar nang ngarepe Kyai Prabu Ndarawati. Kowe ora ngerti ento ing kene ana Nata Mandura Prabu Baladewa. Iki kandange Werdayayi Prabu Ndarawati. Sapa wae sing arep ngraman negara Ndarawati? Mung suwe Nata Mandura Prabu Baladewa. Iya. Nah ingaten malah menika dados pawadanaken kula jontret sedaya para kawula negari Ndarawati. Sinuwun Mandura sampun duka kalian kula. Babar pisan kula tetepaken nek Sekar Wijaya Kusuma ajeng kula jaluk sarana peperangan. Bagus. Yen pancen kaya mengono saiki ora ning kene papane wong Neter Kadigdayan. Ora ning Datulaya wong Neter Kadigdayan. Ayo Kaki.
Ning endi papane wong neter kanthi dayan? Wonten ing Blabar Waja Janget Jinenjang. Badhe kula cobi paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura. Bagus, bagus. Ayo metu Jawa. Metu Jawa. Kae tuku telung kebene metu ora metu Jawa tak keprok. Watak metu watu siramu ora sigar mlapat. Aja tutang para dewa. Mboten kados biasanipun dipun dugang diweji. Aku nek diciki wegah. Kowe mau dadak muni didugang ngono to? Wegah aku nek diciki. Anggepe kok disetir. Inggih sinuwun. Koko Prabu. Nggih. Janjanipun menika saged dipun rampungi sarana bedamen. Nanging Koko Prabu menika jebul mboten benten kalian warsa-warsa ingkang sampun kepengker. Tegese piye? Nyatanipun paduka tasih mubal babal kanepsanipun boten saged meper dhateng nepsu paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang tansah paring duka dhateng sinten kemawon. Koko Prabu kula boten kepengin negari menika dados ajanging pasulayan. Menawi paduka ingkang sampun bibiti perkawis kula suwun dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu saged ngrampungi perkawis menika. Netepi tetembungan jagung bakarane kudu wani tanggung perkarane. Lho, kok sik Ndarawati iki duwe senopati. Nyun pangapunten, menawi ingkang dawuh kula senopati ingkang tumandang. Nanging senopati Ndarawati menika sanes reh-rehanipun Koko Prabu Mandura. Aku kepengin nyamitake asmane Kyai Prabu Ndarawati. Aja nganti digegasah dening menungsa kang aran Lokayanti saka negara ing Pager Wesi. Dheweke drangap-drangapane negara ing Ndarawati wani asmane Kyai Prabu Kresna. Aku mung jaga marang asmane Kyai Prabu Ndarawati. Koko Prabu pokokipun paduka ingkang sampun bibiti perkawis menika kula aturi ngrampungaken perkawisipun. Sedyaki wonten dawuh. Ratu kae mau tututana. Nyuwun pamunten mboten sagah. Lho. Kok ora gelem piye? Kula menika ngawula Koko Prabu Ndarawati mboten ngawula Mandura. Ning ratu kae mau bakal gawe geger negara Ndarawati. Koko Prabu Sri Bathara Kresna dereng paring dawuh menapa-menapa kalian kula. Mila paripaksa kula mboten badhe mingset saking papan kula anggenipun sowan ngabiyantul kersanipun Koko Prabu Ndarawati. Utawa wonten timbalan. Apa kowe ya ora ngeman yen Ndarawati dicetamat dening ratu mau? Nuwun pangapunten kula menika patih tiyang nomor kalih wonten negari Ndarawati. Menawi tiyang nomor setunggal menika dereng paring dawuh, tiyang nomor kalih mboten badhe tumandang. Lho kene iki dinomeri to? Inggih mekaten. Walah. Lah iki terus apa? Koko Prabu ngedah ngrampungi. Menawi Koko Prabu mboten saged ngrampungi ateges paduka menika sampun damel daredah tentrem ing negari Ndarawati. Kawula ingkang gesang tentrem sedaya sami kuwatos awit wontenipun peperangan ingkang dipun lampahi dening Koko Prabu Mandura menapa denipun Prabu Lokayanti. Mila kula semanggaaken bab perkawis tentrem lan botenipun negari ing Ndarawati kula pasrahaken dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu. Ya tak tampa ning aku njaluk. Sasuwene aku perang aku aja mbok tinggal. Sasuwene aku perang aku aja mbok tinggal. Aku melu ning Saptwarga. Ajare Lokayanti lenggah tenan. Setyaki wonten timbalan. Setemenipun Kakang ora bakal mentolo kelawan Koko Prabu Mandura. Nggih. Mula ewang-ewang ngono ya mung supaya gawe penggali aja nganti dibaleni yen to pendak-pendak tansah menewang sulan karo dayuh Ndarawati. Lho iki ngestaken dawuh. Kakang Pati Udawa wonten timbalan sinuwun. Kejaba saka kuwi tatanan para kawula aja ngantun ing padha kasempyok ing ngaradan. Mesake para kawula ingkang ora ngerti kenthang kimpuling lakon pojok pleret ing kahanan kasempyok ing peperangan. Lho iki. Wadyabala Ndarawati tatanan supaya jejaga tumbuk kemit aja nganti ana ing kemarajul saka sela-selaning garu. Kawula nun nyuwun madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kakang Pati Udawa kaya wis ora ana dawuh maneh. Lho iki ngestaken dawuh sinuwun. Tokok wonten dawuh sinuwun. Bilung
Dawuh sinuwun. Waktu dina iku nggonku sowan marang ngersaning Sinun Prabu Ndarawati wis kelakon, Guk. Mbun kelakon wis. Nuwun sewu janjane kula niku rak mboten ngertos to. Gusti kula menika kersanipun menapa kok rawuh teng negari Ndarawati. Sedyane napa karepe napa kula rak mboten ngertos. Mula mbok kula dipun paringi dawuh. Sampun ngantos kula niku terus mangke nderekke sampeyan ning kula ora ngerti ancas gegayuhaning Sinun Prabu Lokayantika wonten dawuh. Niatku ora saka karepku dhewe. Lah terus aku diutus Sang Nata Prabu Ngimantaka Prabu Bumiloka ingkang wigati supaya gawe srana ringking Ratu Ndarawati lan yen iso nglembut Sekar Wijaya Kesuma. Kondange Sekar Wijaya Kesuma kuwi dadi panguripane wong sak jagat ingkang durung winanci kok. Nggih. Tegese ana wong mati ingkang durung keparenging Gusti diuripake nganggo Sekar Wijaya Kesuma kelakon kasempatan urip meneh. Oh, ngaten nggih, pancen leres ya. Mula sinuwun Prabu Bumiloka kepengin banget kenggonan ya kuwi wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Mbuh, kinarya apa aku dhewe ora ngerti. Sing wigati aku wis mbudidaya sowan ngersaning Sinun Ndarawati. Pun mangaturake napa sing dadi pikajenganipun Sinun Prabu Lokayanti. Wis. Terus Sinuwun Prabu Ndarawati paring dawuh menapa? Sing wangsulan dudu Ratu Ndarawati. Sing wangsulan sinten? Sing wangsulan kadange Werda Ratu Ndarawati sing jeneng Prabu Baladewa kok. Yung. Prabu Baladewa. Ya, wangsulane pripun? Sapa sing cilik gedene sanggur kadigdayaning Prabu Baladewa wenang mboyong Sekar Wijaya Kesuma. Prabu Baladewa nantang karo aku, Gok. Piye, Gok? Nendharatur kula wangsul mawon. Lho, bali piye? Nek sampeyan ditantang Prabu Baladewa, ampun pisan-pisan nyaguhi penantanging Prabu Baladewa luwih becik. Bali mawon kondur teng negara Pager Wesi. Sebab nek sampeyan wani karo Prabu Baladewa niki sing repot kula Kalih kula. Sebabe apa kok repot? Mengke purung ora urung kula bali Nggawa Bathang Raja. Batange sapa? Bathang sampeyan niku. Lho, mboten eluh niku tenan. Apa Baladewa kuwi digdaya? Mboten ning digdaya. Ning negari Mandura niku Ora tau ketekan mungsuh. Prabu Baladewa niku Ratu sing digdaya sekti kalintang jayaning perang. Mboten wonten alindra ingkang wantun ngraman negara Mandura merga kaluka kasektening Prabu Baladewa. Monggo nek pun nesu Wis ora kena dindake. kagungan pusaka loro Kodrat karo Wiradat. sing kodrat jenenge Nenggala, sing wiradat jenenge Alugara. niku pusaka Ampuh kabeh. tamake Gunung Jugruk, segara. Asat. Nek sampeyan wani karo Prabu Baladewa Ora nganti telung kedheping netra. mustaka sampeyan kena Kyai Nenggala tuk Mlethek sirahe. mendonong Matane. oh matane sapa? Mata sampeyan niku. Ning aku ya Ratu Digdaya. Arepa sampeyan Ratu Digdaya. Ning ampun macem-macem ning tanah Jawa. Tanah Jawa niku, Papane wong Digdaya, Tanah Jawa niku papane wong sekti. sampeyan dadi ratu pengpengan teng negara sampeyan. Niku wis lumrah sejeneng kula niku ning omah anak bojo kula wedi kabeh kalih kula. Ning teng jaba durung karuan. Monggo nek sampeyan wani karo Prabu Baladewa niku sing temandang dudu Prabu Baladewa, ning mesti Senopati Dwarawati, kekasih Raden Sentyaki, ya Raden Wresniwira, ya Raden Bima Kuntring, satriyane cendhek ora sepirwa, ning saben dina gaweane gelut, mula sirahe atos, tangane atos. nuwun sewu mboten pamer. Kula niku nderekke raja kaya sampeyan niku cacahe wis 843. niku kabeh Mati mungsuh Sencaki. niku kula mboten Meden-medeni ning itu kenyataan. Fakta. mula nek sampeyan ajeng maju teng Ndarawati kula nuwun sewu kula tak nyuwun pamit Wangsul merga urung ora urung sampeyan mesti dadi Kuwanda, ndak kula kangelan gotong Kuwanda wangsul teng Pager Wesi.
Luwung sampeyan nek ajeng maju perang ditip karo Sentyaki mawon kon ngubur teng Ndarawati. mboten sah digawa teng Pager wesi. ngoten niku apike. Ora aku sajahe kowe ngiyas karo aku to. Kowe kok ngembe karo aku? Mboten ngembe. Ning kula niku wis wareg mangan Gempaning jagat legi asining kahanan. arepa kula batur ning kula niku wis tuwuk dhateng Pengalaman kula wis tepung karo wong tanah Jawa pirang-pirang. Mula sampeyan iso kula kandhani mang mundur mawon. Ampun maju. nek sampeyan maju mungsuh Prabu, ora sah mungsuh Prabu Baladewa. Mungsuh Sencaki wis sampeyan mengke. Kentekan ngakal kok, Bos. Tenan niku. Bocahe Cilik ning nek kon gelut sregepe ora jamak. kondang Senopati, Ndarawati. Senopatine Prabu Kresna. ning nganti mungsuh Sencaki sampeyan Cilaka. Sencaki melu-melu, wak pateni sisan. Ola. Ngagem napa? Aku duwe pusaka kok. Siungku iki yen tak watek iki ya mbebayani. Tak nggo nyokot ora tugel gulune. Aja duntang Prabu Lokayanti. Oh, duwe untu apik ana kok. Heeh. Ning nuwun sewu arepa kaya ngoten sampeyan ora kena pamer. Mergo nek sampeyan iso ngalahke Setyaki Sencaki mati sing nesu Ratu Gustine sinuwun Prabu Kresna. Kresna nesu tak aturke tak pateni sisan. Lah niku tegese cecak nguntal Bis kota. jebol gayuh Wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. mboten mungkin sampeyan iso ngalahke Prabu Sri Bathara Kresna. Ratu Digdaya Sekti kalintang tur dasare kondang titis Sang Hyang Bathara Wisnu. niku titis Sang Hyang Wisnu dewa sing tukang nentremke jagat. Kok sampeyan ajeng mateni karo Prabu Sri Bathara Kresna menika mustahil ora bakal kelakon. sing iso ngalah sampeyan Mati saka tanganing Prabu Bathara Kresna. dasare kagaduhan Senjata cakra niku bentuke kaya gir becak. niku nek wis diwatek duncalke mongko le nguncalke ora sarana Gendhewa ming sarana batin. Batine Prabu Kresna batin. Senjata cakra kaya ana raja ngeyel gawe geger Ndarawati. Kowe metu saka kancing gelung. Ratu kae tugelen gulune. Senjata cakra iku metu mubeng nika goleki sampeyan. sampeyan ndelik Dioyak. sampeyan bali teng negara Pager Wesi Nek Sinun Prabu Bathara Kresna durung njupuk senjata cakra, urung batin senjata cakra, ambok nganglang jagat sampeyan doyak. kudu nganti Tugel gulune. senjata cakra Senjata cakra. Napa mboten medeni? niku pusaka sing Nomor 1 sing nomor loro panah jenenge Kiai Rebo Tunyul Kesawa Kesawa. niku mapane teng Kancing gelung. niku nek disenggol Prabu Kresna sing maune cilik dedeg piadeke mung separone sampeyan nek Kesawa disenggol Iso malik buta gedhe dhewe sak daerah istimewa Yogyakarta. Niki iso malik niku lho sing dipajang niku. oh semono kuwi Nggih. kuwi engko ya metu Tambah karo tengah yuta. mengetoke butuhe kok tambah Kesel kok kuwi abot banget Nek ngetokke ya ora apa-apa, ora masalah do urunan apa piye. Tak tokke. lambemu Rambemu kuwi. Senengane ora. iso gedhe semono kuwi gedhe semonten niku sampeyan ya iso gedhene tak ra semonten nggih to Sampeyan iki kok iso gedhe mung mundak sithik wae kok. Lelenge ora jamak-jamak. Gok nun ning ngarepa kaya ngapa bakal tak coba nggih monggo mawon yen enten napa-napa kula wis ora kainan lho kula wis ngelekke karo sampeyan upama sampeyan mangke kenging napa-napa kula wis ora kurang-kurang ling ngandani karo sampeyan nek caos pemut dateng sampeyan mbuh Setyaki mbuh Baladewa mbuh Kresna yen to bakal ora maringake wujuding Sekar Wijaya Kusuma aku sing ora trima Ndarawati tak bumi angus Ndarawati tak dadekke awu lho He? Ndarawati arep dadekke awu Awu jarum 76 apa? Kok kaya gampange ra jamak-jamak ora.
sawangen tontonen kridaning Prabu Lokayandika. Nggih, katos-atos kula tutke saking katebian. Satriya kanthet ngeyayet brengose nguler geni tumpangke kuping kiwa tengen. Mripate mandeng tanpa kedhep. Soy. Takon garwaku. Senopati Ndwarawati Raden Haryo Setyaki. Setyaki dasar para nyata iki sing kandhake togok. Pancen memper pewujutane ora sepiro nanging banget-banget ngewak-ewakake. Wah, edan mandeng karo aku mripate abang. Sing mburi sapa? Pati Ndwarawati Patih Udawa. Prabu Lokayandi. Ana apa? Ndak suwun kanthi banget. Aku nampa dawuh pangandikaning Kanjeng Koko Prabu Ndwarawati aja nganti dadi daredah ning Praja Ndwarawati. Aku ingkang nyuwunake pangapura keluputaning Koko Prabu Mandura. Prabu Lokayandi ndak suwun kundur marang negara ing pager wesi. Mengko sawise rampung perkara kaprajan Kanjeng Koko Prabu bakal paring dawuh marang Prabu Lokayandi. Ora usah dadak ngapusi karo aku. Aku wis ngerti yen to Sekar Wijaya Kusuma bakal digondheli karo Ratu Ndwarawati, mula babar pisan tak aturake yen panjenengan ora iso tak jaluk sarana alus mesti tak jaluk sarana perang. Kowe mengijen lan Morwang. Aku sawadya bolos gelar papan tumbake ngarang api jati ngarang paing megar yen Jamur Barat. Yen nganti kowe mengko tekaning pati negara Ndwarawati, apa ora jeneng bakal kewirangan ing atase Ratu Ijen nedya ngraman negara Ndwarawati kok tekaning pati. Setyaki ana paran. Aku kuwi ratu jago wiring kuning tanpa tanding. Aku ratu sing ora tau wedi mati. Mula ora usah ngiman karo aku. Kowe ora usah ngiman karo aku. Dina iki nek pancen Ratu Ndwarawati ora menehake Sekar Wijaya Kusuma, negara Ndwarawati bakal tak bumi angus. Nadyan aku ijen tanpa ruwang. Ora duwe sapa-sapa, ora duwe kanca. Ora nggawa wadyabala ingkang ngirit marang tindakku Prabu negara Ndwarawati, nanging kok ora bakal wedi. Ayo. Yen pancen wis diniati perang, ora usah dadak kowe ngeman karo mungsuh. Dina iki kaya apa aku sing tekaning pati. Dina iki kaya apa aku sing bakal tekaning pati ana ing jroning alun-alun negara Ndwarawati. Ih, merganing patiku. Ratu kaya manuk gagak ngono kok cerewet wae. Ora diantem tuman wae. Mboyo nganggo srobo-srobo Kakang Patih Udawa. Kajengipun ngeyel mangkel. Kandhane kon bali kok ngeyel. Ora sangu kok dolan. Ayo pancen wanita yo legane atiku. Tandang ngono kridane Patih Udawa, tandang ngono kridaning Raden Setyaki Prabu Lokayandi. Tiba kantep Bayu Atmaja ngeling ana risang. Ngeling ana risang Satriya Wiratamtama. Kandhane ngeyel modar tenan ta, Ga? Lah iya. Ketemu sapa? Ketemu Setyaki karo Udawa. Aku krungu le rembugan. Kandhane ngeyel ora gelem bali. Iki merganing patimu. Bres. Modar. Nglekar ngono kok. Nglekar ngono. Mbok tok tileki. Urip apa mati? Urip. Oh ya wis. Mulayu padha dielingke. Heeh. Monggo kula aturi eling Gusti. Kok langsungan? Ya wis men. Monggo kula aturi emut Gusti. Monggo Gusti. Ngendikane ratu pilih tanding bapa ting yuda kok namung kados mekaten kegiatan sampean. Wungu ndara wungu. Namung sak gebrakan kok lajeng semaput menika kula nuwun sewu panjenengan menika jagene jago piring kuning tanpa tanding. Tiba kantep Bayu Atmaja ngeling ana risang. Ngene ana risang. Satriya Wiratamtama. Pripun? Kenging menapa sampeyan diantem
karo sing ngetut Setyaki jeneng takoni jenenge Patih Udawa. Lah, mungsuh Patih Udawa wis sampeyan Ora eling kok apa meneh mungsuh tangane Sencaki. Iso oncat nyawa sampeyan. Mula ndaratur kula pripun ajeng dilajengke nek ajeng tetep ajeng jajal satriya Ndarawati nggih monggo ning kedah ngatos-atos gok nun. Aku durung nibake kekuatan. Setyaki Udawa kon maju bareng. Ketiban tangane Lokayanti ora gladan njaluk banyu aja tuntang Prabu Lokayanti. Nggih, ngatos-atos sinuwun. Mati. Nilai mati. Awas. Jamu. Oh. Wonten dawuh. Wong Ndarawati nek tumandang kompake ora jamak-jamak. Nyatane ora mung ijen padha jeneng aku dikrubut wong pirang-pirang. Nuwun sewu, niku mboten ngrubut. Ning niku carane basa sakniki bekerja sama. Gotong royong. Apa lho? Gotong royong. Gotong royong, Gotong royong. Sencaki ngantem sampeyan sampeyan tiba, Udawa ngantem sampeyan sampeyan tiba, Praguta ngantem sampeyan sampeyan tiba. Niku tegese mboten ngeroyok. Nek ngeroyok niku ketwau sampeyan niku mungsuh Sencaki dijata saka ngarep saka mburi lan sak piturute niku jenenge ngeroyok. Wong nyatane mboten diantemi saking mburi saking ngiringan saking ngarep.
li maju nggih ming sencaki tok. Ning barang sampeyan ora duwe daya nggih dienggo rayan niku jenenge mboten kok ngeroyok. Nek ngeroyok saking wiwitan mau. Wah, tetep tak anggap wong ora satriya wong Ndrawati. Ngajar aku kok genti-genten sak pinake dhewe. Anggepe apa? Apa dikira aku ngrasake loro jan-jan aku ora ngrasake loro kok. Ming wegah aku nek mungsuh wong akeh, nek pancen satriya siji-siji. Ora lara kok ngletak. Sampeyan ki yo aneh kok muni. Aku ora ngrasake lara, aku ora apa-apa. Ha ning sampeyan iku tiba teng mriki wau. Tiba mergo diantem kaya padha karo dijoroke. Dijoroke niku ora mel tiba ming sepisan. Sampeyan gulung-gulung kok. Wes aku ora ngrasake lara. Nek pancen ora ngrasake lara ayo. Ngejak jandun karo Sencaki piye? Niku ditantang niku. Ampun meneng mawon. Anggepe kon bali ora gelem. Kok arepe Bajut njaluk Sekar Wijaya Kusuma, konangan Sencaki ora entuk nggon. Ayo muni yo. Ora kedap-kedip. Muni yo. Sampluk oncat nyawamu. Pripun, Bos? Pripun dengkul motor kok. Sampeyan niku ngeyel kok. Nek nyuwara niku aja seru-seru wong Ndrawati niku krungu. Sampeyan sumbar, aku ora apa-apa, aku jane ora apa-apa. Ora apa-apa kok tiba, Sencaki ya ora trima. Sapa sing muni ora apa-apa, cangkeme sapa mau? Muni yo. Muni ora apa-apa, cangkeme sapa? Muni yo. Ayo gek muni, Bos. Muni yo. Ratu kaya gagak kok pamer. Sampluk mencelat nyawamu. Pripun kok pucet? Niki nek nganti sampeyan terus-terusan teng mriki, wah iso minggo pukul-pukulan karo wong Ndrawati. Weh, ono ratu kok. Soroh nyawa ning Ndrawati barang ngamuk. Jeleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Wong Ndrawati wong kendel-kendele kowe ijen ora nggo kanca kok wani iki. Kowe iki kowe iki anak dewa apa piye? Ayel kandhani. Oh iya, Lah nggih. wong ora ngelekke kok. Kula wis ngelekke kok. Ning sing ngojok-ojoki nika sing cangkeme mburi nika. Ngopo lho aku ora ngopo-ngopo kok. Alah ora. Oh, iki lho sing aja-aja iki. Apane iki? Niku Pak Dene. Oh, nglaitan ora. Ora mulih candak ingel-ingel kowe. Pripun? Sapa kae, Lung? Nika Patih Mandura, jenenge Patih Praguta. Ora rumangsa karo kowe kok le akrab men to. Lho kanca bal-balane mbiyen. Kancamu Kanca kula sadurunge kula digawa togok niku kanca kula wong Jawa-Jawa kabeh. Sencaki ya tepung karo kula. apa iya? Domongi kok. Mengke nek mriki tak cegate nek ora percaya. Wadake mbilung ki srawunge sempit. Gelem bali apa ora? Ora jotos. Den, Lho. Bilung nggih. kok nang kene. Ngetutke ratu niku napa? Ora tok kandhani tok kon bali. Pun kula kandhani ngayal nganti kentekan idu kula le omong. Iya, ora usah melu-melu bilung. Nggih. Engko ndak malah kesonjombaya kowe cilaka. Boten. Den, Apa? ngasara kok. Nggawa. Matur sembah nuwun. Ming kantun kalih. Gelem ya kuwi ora gelem ya tuku dhewe. Oh nggih. Pripun? Kanca ta kalih kula? Edan kok bilung kok kancane pirang-pirang srawunge apik. Bilung niku srawunge apik. Kok mulih kok malah grenengan nang kene. Ora gelem mulih kowe. Bilung iki. Nggih Ndara Patih Udawa, mbetara kok. Ora. Oh nggih pun. Yo, sapa-sapa kowe wani njaluk rokok. Bilung niku supel, srawunge akeh.
Kowe sing melirik nang kene kowe. Menungso ora tatanan. Ndara. Sapa iki? Oh. Ora kenal iki karo aku. Mudar kowe ora kenal kok gayane sok kenal gajul mencelat. Kowe sapa kowe? Anake sapa kowe? Kowe cah cilik kok brengosen. Rambutnya le tukul gasik, Ndara. Gasik aja melu-melu. Mboten. Oh, kelas piro? 6 SD. Kok tekan kene Delok wayang. delok wayang? Nggih. Ora bali bengi-bengi. Nggih. Esuk, Oh nggih, ngesnaken dawuh. esuk ndak ana sekolah. Mboten. Wong tuwa kok kelas 6 SD. Nunggak ping 7. Lho, nunggak ping 7. Nggih. Ngopo kok nunggak? Nginjen roke Bu Guru. Wah, gendir ora. Kowe. Meso gajul. Braguta kok ora tepung karo kowe lho. Ora edan tenan. Monggo mbiyen tau selfie bareng karo aku lho. Sapa? Pragoto. Apa iya? Domongi kok. Nek ya ora apa-apa ning ngarang kaya ngono budeke piyayi aku ming kere. Biasane nek piyayi ki sok nglalekke kere kok ya. Ah iya. Kok nun. Nun. Hak tandangane. Setyaki rung nyoba karo aku. Arep tak tibani siung pengapit. Napa niku? Iki siung kuwi. Arep tak watek tak nggo nyokot dulure Setyaki. Men mudar menungsane. Wah nggih monggo. Kowe lagene duwe siung ampuh. Iya. Nek Sencaki mang cokot mati nek Udawa ora trima. Ah cokot mati. Nek Udawa mati Pragoto ora trima. Ah cokot mati. Edian sapa-sapa dicokot. Nek Pragoto mati Baladewa ora trima. Baladewa maju lah cokot mati. Nek Kresna maju Tak cokot mati. Edian entek akeh tenan ki, Gak. Sapa-sapa dicokot. Perjurit Darawati maju Tak cokot mati. nek ana perjurit Mandura Cokot mati. ana perjurit Darawati Cokot mati. ana telek Cokot ora. Telek kok kon nyokot. Kowe mblusukke ora. Telek kok kon nyokot. biasane togok niku telek iso dicokot ya tegak Ora aneh-aneh lu ora. ngatos-ngatos Gusti Ya mira, cokote Setyaki karepe dhewe. Pilai. Ora apa-apa, mati kowe. Mati kowe. Mati. Ayo, sambat to. Ayo, kamu suruh melotot. Setyaki mlayu-mlayu nopo? Ora bungaturaken ketiwasan. Prabu Lokayanti ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Lho. Ngamuk? Iya. lah kowe iki takon pira nambah lakune Prabu Lokayanti lak kok ora mundur piye Iya. Piyambakipun ginakaken daya kekuatan. Daya kekuatan apa? Wujudipun siung pengapit. Kula dipun cokot jangganipun ing rayipun Setyaki panas raosipun. Satemah kula mundur kemawon Gusti Prabu. Wah, parswaning jajalan iblis menungso ora tatanan. Wah, kranjingan nantang Maranata Mandura Prabu Baladewa wae. Kon biasa landian tandangane Prabu Lokayanti Barat. Iki menungsane dasar kepara nyata. Iki Prabu Baladewa. Ya, aku nata mandura Prabu Baladewa. Apan kowe sing tak goleki?
Kowe sing anake sayembara perang. Sapa sing cilik gedene saka kadhetane Baladewa wenang boyong sekar Wijaya Kesuma. Mula wektu dina iki nek ditentokake kaya apa aku sing tekaning pati. Wah, bagus, bagus. Sugih kendel bondo wani. Kowe wani karo Prabu Baladewa padha karo wani karo dewaning pepati Sang Hyang Yamadipati. Pengen dijung akhirat mruput. Pengen niliki neraka jahanam mruput mungsuhmu Baladewa. Kene marganing patimu piye? Muni piye kowe? Muni piye? Anu, muni apa jenenge iki? Muni kene marganing patimu cetha kowe iso mateni Baladewa apa piye? Kowe cetha kowe iso mateni Baladewa apa piye? Kok kowe muni kene marganing patimu? Kowe cetha iso mateni Baladewa ayo. Cetha mateni Baladewa, cetha. Nek pancen cetha, jare Setyaki kowe duwe siung sing ampuh. Ayo Baladewa cokoten. Baladewa cokoten. Urung mateng, mateng dasmu kowe. Nek arep nyokot dadak ngenteni mateng yo. Ora minggat. Gigit siung pengapit kene marganing patimu. Wah, ngguku karepe dhewe kowe Prabu Lokayanti. Sreong ngasake prawidan. Kowe arep nyokot karo Baladewa, santrunge nyokot karo Baladewa. Tungkakku iki mampir ning cangkem ora multer aja tutang Baladewa. Wah, ayo, matok sastra jendramu, watengen aji kajane yo. Ayo, seketi bis ono ngarep. Ora bakal tak tinggal wonten. Samara tuwa ora bakal ngotan kene. Ora lakon mati dening Baladewa derajat apa kowe. Aku kok aku mati tenan kok aku. Sabar, sareh. Mati aku. Prabu Baladewa iki jebul galake ra omong kok. Wah, sikile nendhangi tangane ngantemi cangkeme ngunek-unekke. Sampeyan kandhani ngeyel. Lho saniki nek pun ngenten iki pripun? Aduh. Nek mboten kula slametke, kula larak sampeyan modar mungsuh Prabu Baladewa. Aku mau tok geret. Nggih. Kok sirahku kok tatap-tatap watu? Liwat jaratan nyuwun pangapunten. Mula mestaka sampeyan ketatap-tatap kijing. Aduh, wong isih koyak ora? Mboten. Lah iki nanti kok tok jak jerum? Niki teng kedukan sumur urung dadi. Pun sampeyan nenteng mawon mboten sapripun-pripun. Butuhe niki sampeyan slamet. Bilung nanti kok, bilung nanti. Bilung niku bocah cilik klithah-klithih sampar Baladewa modar. Aduh, nek ngono bilung mati. Mbok sajake ngoten. Nggih pun diikhlaske mawon. Lah pripun jenenge peperangan niku anane menang napa kalah, mukti napa mati. Nendi ya iki? Kok kaya suarane bilung kok? Kaya inggih niku kok mbok menawa isih urip. Lho. Heh? Nendi kowe? Lah kowe nendi? Kowe mlaku ngalor, terus. Hop, ndelok ngisor. Nang kene ta. Lamit. Wong lambi kok nggo pancatan. Wah, ya karang ndelok wong perang gayenge ra jamak-jamak. Ratu Gustimu wis mempeng arep ngalahke Baladewa nganggo siung pengapit Baladewa teka. Cokoten aku. Ayo aku cokoten. Cokot
mati dening aku. Piye? Wong sak pasar bubar kabeh. Mergo Baladewa nesu bengok kuwi mau. Aku ndelek ning bagor wadah tahu. Heeh. Ngari ketok mripatku tok kae. Menungso lan motir dening aku wae. Dies wah banteng motor Baladewa to semeleke. Sayu to ngarep seketimburi. Ayo, kae abdimu sing cangkeme kaya ember kontene. Jupane. Baladewa ngunekke aku ngono. Heeh. Ora nesu kowe. Ora. Mbok nesu kok. Ora ngopo wong cangkeme ya kaya ember tenan kok. Mbok ya wis ben. Wah, candak buang wer modar. Ora seru-seru ndak konangan iki ning jugangan sumur sing rung dadi. Sedyaki wonten dawuh. Tiarap. Goleki Sedyaki, sendika ngestaken dawuh. Kecekel aja diwenehi urip, pateni. Oh iya, ngestaken dawuh. Sak rombongane kabeh. Iya, ngestaken dawuh. Betul rombongan. Nggawa ora? Betul. Setunggal nuwun sewu, cangkemipun ombo. Kabar sing tak tampa kuwi jenenge Togok. Nggih. Pateni. Nggih, ngestaken dawuh. Ingkang setunggal alit kuwi jenenge Bilung. Nggih. Aja dipateni. Dibontok pakake kirikku. Mati aku kok. Nek kowe dipateni langsung mati aku arep dipakake kirik. Ya nek langsung dicaplok, nek diambus. Mong aku nek diambus ki merinding. Lambemu ora. Menang wae aja sera-sera. Senjake liwat. Nek nganti seru-seru konangan. Ayo alon-alon. Sapa lho? Pate Udawa. Wetengku lara iki. Ambo ya dipepetke apa dicilikke. Dadi ora nyuwara kok mah dibenggang. Dadi suarane iki mak. Sedyaki wonten dawuh. Kok kaya ana sing gawa semplitan? Ngandel ora. Dingkluk. Oh, aku ya krungu kok mak nguk ki mau apa. Candak pateni. Praguta ngalor, Sedyaki ngidul, Udawa ngetan. Iki staken dawuh sinuwun. Ngati-ati lho. Heeh. Usih sepi kene, goleki. Mbok menawi mriko ora, Bu. Mriko nggih sepi ya, Mas. Padha iso ilang lap kaya demit. Slamet wis do lunga. Ngopo kowe? Praguta iki telek kok. Ngopo? Nyecek tegesan ning ndasku kowe. Kemritik kena borok. Ha iya ya ora apa-apa. Ora apa-apa dengkulmu mlocot. Udang garam kretek e. Angel le mati. Kak. Isih ana sisane. Kok kaya ana swara ting krupyak ngandel ora. Iki cerewet kok lho. Ya sari ngarang Joko Bongki panas kok ya. Goleki Yai Mas. Sedyaki goleki, aja nganti leren. Goleki. Ih, staken dawuh. Wah, candal poteng-poteng catuti matane. Aduh, lara banget kok. Mata arep dicatut. Padosi. Oh, sapa lho? Kresna. Sapa? Kresna. Mosok. Weh tak lirik ireng kok saka ngisor. Oh iya, Kandhani kok. Kresna kok melu klithah-klithih. Kresna ki yaine klithah-klithih kok senengane. Ora percaya tak ndangak. Ya. Kaya iso ilang lap. Wah, setan jenengan panjal maning demit apa ya kok ora iso ketemu. Sapa mau? Sencaki Udawa Praguta. Nanti lagi. Prabu Baladewa. Mandek lho. Ana kemresek cangkemmu ki meneng. Alhamdulillah. Wis bablas. Wis bablas.
Tenan ta? Kresna ta, Gak? Kowe ora kepengin nyawang apa, Gak? Aduh. Aleman. Kresna kok menjap-menjep. Kresna kok sirahe nang kono. Kok iya, Ding? Oh, tatin. Oh. Nganggo ndrok luwuk ngalor ngidul. Ayo wis ben ora. Toko wonten dawuh. Piye kok mundur mawon, mundur matur Prabu Bumi Loka ing Mandaka. Metu ngendi kok mlebet ngalas monggo brangkang nek konangan ndak malah bebayani. Yai, negara Ndorowatis katon padhang. Siadi lan pun Kakang apa ya sida nututi marang para Pandhawa prapting Satwarga. Koko Prabu sampun dados umatanipun ingkang rayi. Menawi kula mboten sowan dhateng Satwarga, mangke mindak mboten prayoga dipun raosi dening kadang-kadang kula para Pandhawa. Ngono Dimas. Inggih. Lah sabanjure Setyaki wonten timbalan. Negara tak titipe kowe, Siadi ora ndak keparekake nderek. Mekaten Koko Prabu. Iya. Aku tak kebarengan lan Koko Prabu Mandura sowan ana ing Satwarga nusul lan kadang-kadang para Pandhawa. Lah itu lho waten. Namung sembah kula ngendhiraken Jengkar Paduka. Monggo Koko Prabu. Ya, ayo Kresna tak dherake. Monggo Koko Prabu. Ya, Yai. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu kula. Adiku Mustaka Weni. Ana dawuh apa Kakang Prabu Bumi Loka? Prayoga nunggu ngadhong rasaning pun Kakang. Yayi, kadangku wong ayu. Wis ora kurang prayoga praptaku Kakang, aku ngaturake sembah pangabektiku kunjuk ya Kakang. Ya, tak tampa gawe gedhen atiku. Lho kaya ndi? Wonten timbalan sinuwun. Piye kabare kono tak utus supaya isa mboyong Sekar Wijaya Kusuma. Sowan ngersaning Nalindring Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi Tadawadana, Koko Prabu. Kapejawana kula nderek nadyan sampun dumados ing peperangan. Parandri jebul pinanggipun para wadyabala tuwin Senopati Ndrawati menika pilih tandhing boboting yuda. Mila mboten maneh menawi ingkang ngrayipun Lokayanti kasesering Rananggana. Dumunten kula wangsul dhateng negari Ngimai Mandaka ing wigatos. Namung badhe munjatul ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun bilih menapa ing penjangkanipun tuwin gegayuhan paduka cabaring damel sinuwun. Pah jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngkara. Semaguh tanpa bukti kagian gunem tanpa guna. Ora sembodo nalika kowe tak utus nggono matur karo panjenengan ingsun yen to nganti suruping surya ora kelakon mboyong Sekar Wijaya Kusuma. Kowe ngaturake janggamu ikhlas tak tugel ana negara ing Mandaka. Nanging gandeng wis gedhe lelabuhanmu kelawan Prabu Bumi Loka. Mula nadyan kowe ora kasembadan mboyong Sekar Wijaya Kusuma, aku isih paring pangapura marang sira, Lokayanti. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan sinuwun. Nuwun sewu Kakang. Mbok dikeparengake aku tak ngerteni apa to sababe dene Kakang Prabu. Kepengin kedunungan wujuding Sekar Wijaya Kusuma, Kakang. Mustaka Weni, ana dawuhmu apa? Panjenenganku duwe niat mboyong Sekar Wijaya Kusuma minangka dadi agul-agul kekuatan lahir batinku. Sabab Sekar Wijaya Kusuma kuwi iso ngayomi marang ingkang kanggonan. Tegese sing mundi Sekar Wijaya Kusuma kuwi kena dibebasake kena lara lubuting pati. Nadan paribasan aku dikrocok gaman nanging iso mundi Sekar Wijaya Kusuma waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Mengkono Kakang. Ya. Lan apa to sababe dene aku kepengin kedunungan Sekar Wijaya Kusuma sayekti ora ana kejaba mung nggonku tansah kepi nggone bakal ngudi tuwa males lara wirang. Sedaning Kanjeng Rama Prabu Niwata Kawaca ingkang disedani dening Begawan Ciptaning ya kuwi si Arjuna panengahing Pandhawa. Ora lega rasane atiku yen to durung bisa kasembadan ngrajang awake Janaka. Wah tobat.
Yen namung Raden Janaka wae ndak kira Kakang Prabu mesti bisa menang mungsuh Raden Janaka nanging sabab menawa apa Kakang dene dadak golek wektu ingkang prayoga sartane dadak kepengin kedunungan Sekar Wijaya Kesuma. Mustaka Weni, Ana dawuh apa? kowe wong wadon ngerti apa? Sabab kuwi tak kandhani. Pandhawa kuwi tego jaya timbul kekuwatane merga tansah sinandhing pusakaning Pandhawa kang aran Pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Mula Pandhawa kuwi ento dijangka patine luput senjata tawa, tegese ora klakon wong kang bakal njangka patine Pandhawa mau iso gawe patining para Pandhawa. Mengkono ya disababake wujuding Sekar sarta Pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Mula penjang aku iki bakal tak lakoni ento siji. Aku iso kedunungan Sekar Wijaya Mulya, loro pun Kakang iso nyidra pusaka ngamarta Pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Bakal jangkah para Pandhawa. Pandhawa tak tugeli gulune. Sirahe tak nggo ancik-ancik munggah dampar ke Prabu ning Ngima Mandaka. Mustaka Weni. Tobat. Kakang Prabu jebul tinemune penggaling Kakang Prabu ming kepengen banget iso kedunungan wujuding Pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Kakang Prabu ora jeneng aku sumaguh tanpa bukti. Nanging kesaguhan iki bakal tak buktekake. Sarana Kakang Prabu tak suwun lenggah wae prayoga ing negara ing Mandaka. Wonten Pustaka Jamus Lima Sada aku ingkang bakal nyidra Kakang Prabu, aku ingkang bakal nyidra. Aja Mustaka Weni. Iki pakaryan ingkang gawat, rungsit lan rumpil. Kurang-kurang bejane sisip sembire, gondol kawan-nyawane siadi. Nanti aku untuk tekaning pati. Tak ikhlasake waton Kakang bisa kasempatan nggone ngudi duwa Malsara Wirang Sedan ing Kanjeng Rama. Mula Kakang Prabu rasa dadak walang ati penggalih Kakang aku nyuwun pamit aku ing bakal nyidra Pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada Kakang. Wadon wis ora kena dipenggak kekarepane Pustaka Weni. Lho kaya ndi wonten timbalan? Awat-awat ana lakune adik wadon. Yen to ana sambi kalane, kowe iku bisa ngrampungi karya. Yen to baline Pustaka Weni tekan ngarep aku babak kulite putung balunge. Ijole nyawamu. Lho iki ngeslaken dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Toga Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe kok. Nggih. Negara Ngamarta ing ngendi? Piye, Lung? Omong wae. Negari Ngamarta menika wonten tlatah Nusa Jawi. Negari menika dipun sebat negari Ngamarta mergi Paju Gangsal. Lho. Paju lima piye? Negari Ngamarta wonten tengah lajeng dipun kupeng kasatriyan-kasatriyan. Ing kasatriyan kala wau dados kagunganipun kadang-kadangipun nalindring Amarta Prabu Puntadewa. Toga, Nun, aku terke mrono. lho. Ajeng napa? Aku arep nyidra Pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada, Gok. Blai. Sampeyan ajeng nyidra Pustaka Jamus Lima Sada? Iya. Aku arep nyolong Pustaka Jamus Lima Sada bakal tak boyong tak aturake Jinuwun Prabu Bumiloka. Nuwun sewu. Nek sampeyan ngraosi niku wingi-wingi niku kula kinten bebayani ning gandeng sakniki sampeyan paring pangandikan niku ora pateka bebayani. Sebabe apa? Amargi para Pandhawa niki mboten teng negara Ngamarta. Tobat. Pandhawa ora ning negara Ngamarta apa pusakane padha ditinggal ning negara apa digawa ya, Gok? Mboten ngerti. Sami mapan wonten ing Saptawarga kepengin bangun candine pepundening para Pandhawa ingkang sampun sumare wonten ing Saptawarga. Tobat. Nggih. Lah nek sampeyan ajeng niat nyolong Pustaka Jamus Lima Sada dina niki dina sing apik. Merga mboten wonten sing tunggu negari. Mbok menawi ingkang lenggah wonten negari Ngamarta namung garwaning Prabu Puntadewa inggih menika pun Daiwara Drupadi. Niku mawon gampang ditelapke Gusti Ayu. Ing Pabang sineng kang walik sandangan godhek wok
simbar coco wang malang wentis nyonggang sir toko wonten dawuh kowe mancing kok kampuhku ya kok nggih aku tak nyolong pustaka jamus miyang jimat lima sada mengko kowe kare duduke ngendi papan pakedhoaning pusaka aku iki bakal nyitra pustaka jamus lima sada ning ampun ngantos kecekel nek kecekel sampeyan mengke dibondo kula konangan kula melu dirangket malah cilaka uripku orane entuk kecekel kowe ora percaya marang kadidane pustaka weni nggih nek ngonten kula nderek mawon karo mbilung sisangke ngestakaken dawuh Gusti Ayu ayo mangkat dina iki kok monggo kula dherekaken Gusti Ayu Sri Kandi kula wonten maring dawuh Kakang Mbok sawetara para Pandhawa nggone ninggal pepundhen muninggal negara ing Ngamarta inggih ingkang wigati nedhi ambangun candhi Saptawarga papan pelenggan sarta pesaryaning para pepundhen ingkang wis mapan ana ing loka baka kasinggihan mekaten mongko kowe karo aku dipasrahi supaya jaga negara ing Ngamarta Sri Kandi yen mung aku wae sepira kekuatanku nanging yen to para pepundhen Pandhawa percaya karo adiku wadon Wara Sri Kandi merga si adi kuwi nadyan wong wadon nanging wis necep ngelmune garwamu ya kuwi Raden Janaka mekasan ora aneh yen to kekuatanmu meh sak timbang sak bobot kelawan Raden Janaka. Mula sing prayitna ngati-ati Wara Sri Kandi ana aja nganti ana ingkang marojol saka sela-selaning garu. Gedhe-gedhene ana telik Mangindraja ingkang bakal gawe geger kahanan negara ing Ngamarta Wara Sri Kandi. Lan prayitna putri kekalih lampahing Sang Mustaka Weni nalika semanten ingkang nganthi Kilurataga Kuspana papan pelengganing pusaka negari Ngamarta ingkang kasingetaken wonten pagedhonganing pusaka sigra amendhet pustaka jamus miyang jimat lima sada ngambah dirgantara kasarupa jaring mban ingkang caos kuninga dhateng bendara nenggih Daiwara Drupadi kaya kaget nenggih Prameswari Ngamarta wau jamben mlayu-mlayu eneng apa ana wigati apa batoban ngaturaken ketiwasan Gusti Ayu nalika semanten nedhengipun kula ledang wonten sak ceketing pagedhongan pusaka kula senggum nami menika bendara kula Daiwara Sri Kandi sareng kula tanjaken tumunten kula ngaturaken sembah Gusti Ayu piyambakipun mboten maelu tumunten ngambah dirgantara sareng kula paspaosaken Gusti Ayu ngaturaken ketiwasan wujudipun wanita kala wau nyidra pustaka jamus miyang jimat kelima sada tobat kabeh menungso ora tampanan tobat maling aguna kowe nelapke karo Wara Sri Kandi karo Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi mlebu ning taman negara ing Ngamarta malah kowe nyidra pusaka pepundhen Pandhawa wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada wong wadon kepengin mati meruput tibane jemparing kuntut tibamu utaran Nun. Aku ditibani panah karo wong wadon kok. Nika garwane Raden Janaka jenenge Wara Sri Kandi. Nika Tan Prabita kaya ingkang ngraka kekuatane nggih meh padha kali ingkang Raden Janaka. Tobat minggira tandhane. Mangkir yen. Sampeyan nandangi Wara Sri Kandi niku padha karo rebut balung tanpa isi, rebutan kemiri kopong. Lire piye kok? Sampeyan nak pun entuk pustaka jamus lima sada to? Iya, wis.
Lah asum sampean perang niku sing direbutke napa? Mbok sakniki bali kundur teng Iwa Mantaka, pustaka diaturke Kang Raka niku lak marah sampean entuk pangalembana. Tobat. Bilung nanti kok? Lung. Lung. Kok ora metu lho? Aku kecepet ya. Mestine rak ya iso wong kuwi iki elastis kok. Ora kabeh, kok. Lah apa? Sikil kiwa. Sikil kiwa. Ben tak nengke wae. Lah ora malah dinengke wae to. Lah kita nek arep tak tarik ki ra entuk e. Oh ya wis ora. Yen ngono ayo bali gae kok. Bali mawon gunane napa sampeyan kok dadak. Tobat. Ndak sawang tiba. Ana ing Bantala wujuding wanita ingkang nyitra pustaka Jamus Miang Jimat Limarata. Melayu sipat kuping Tobat aku mesti napa duka saka pepundhen para Pandhawa. Sinuwun Darma Kusuma Pangeran Arjuna Kakang Mas Yodipati pustaka Jamus Miang Jimat Limarata Kula nuwun sewu to, Den. Kula niku bingung. Sampeyan eret-eret tangan kula. Monggo kula dereng tau tepang kali panjenengan. Panjenengan menika sinten? Siwa Semar. Pancen ana bener ya apa kang dadi ngendikaning Siwa Badranaya? Ora mukal lamun Siwa Semar durung ngerti kelawan aku Siwa, nanging aku wis ngerti kelawan Siwa Semar. Resikone artis menika pancen ngaten. Wah. Trembelane kok. Maknut ndasku. Krungu omongane Semar. Pamere jangka jamak-jamak. Sing arep ngundangke kowe iki ya sapa to, Mir? Sampean sinten? Aranku Bambang Priyambada. Bambang Gentolet. Wis ora ana kuwi ya, pelawak wis sedo suwe. Ndara Priyambada. Iya. Saking pundi? Saka Kayangan Sidik Pangudal-udal. Napane Pukulun Raja? Aku klebu putrane. Nanging aku dina samengko ngupaya kelawan Sudarmaku Siwa. Jare putrane Nalada. Kok ngupaya Sudarma? Nalika carita ingkang wis kepungkur. Iwang Mikula Narada melu Girikuda lenggahing Sang Begawan Ciptaning. Nalika semana Iwang Mikula Narada nampa sating Sang Begawan Ciptaning ingkang nalika semana Iwang Mikula kanika putra Mimba wujuding wanita. Tumuli disedhakake Grbini. Pekasan wiwit iku Iwang Mikula Narada uga Grbini. Satemah hambabarake putra ya kuwi aku pinaringan asma Bambang Priyambada. Wondene dianggep Sudarmaku tanulya kejaba mung Raden Janaka Siwa. Mula gandeng dawuhing Iwang Mikula Narada aku kinen tumedhak ana ing jagat ngawu Sudarma. Sarta nyuwun pituduh kelawan Siwa Semar, mula Siwa ayo tuduhna menyang endi lenggahing wong atu aku Raden Janaka Siwa Badranaya. Ngono gareng. Petruk Bagong kowe ngerti ora? Ndara Priyambada iki putrane Pukulun Rada sing nalika semana disotke karo Ndara Janaka nalika Ndara Janaka teteki ana ing Gunung Indrakela. Peparab Begawan Ciptaning. Nggih, Pak. Mula Narada terus meteng. Saka wetenge Narada lair ya kuwi Ndara Bambang Priyambada. Mula terus didhawuhi goleki kalawan Sudarmane ya kuwi Raden Janaka. Nek ngoten awi Ndara. Kula dherekaken Kang Rama sakmangke boten lenggah wonten Ngamarta menapa wonten ing Kasatyan Madukara. Nanging lenggah wonten ing Saptawarga awit para Pandhawa nedheng gadhahi moga inggih menika mbangun pasaryan leluhuripun para Pandhawa.
tudukna dalane anjuk ning Saptawarga Kakang Semar Siwa Badrana ayu ayu derekna Bambang Priyambata ndika tindak kula dherekaken ndara monggo Koko Prabu ngantos cumengklu nanggen kula ngrantu dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu mindhanipun kadidene ngentosi sineming palwa gabus kumambanging Sila Kresna namung sakmangke paduka sampun ketingal tedhak wonten ing Saptawarga Koko Prabu mugi andadosna ing kawuningan sampun wongsal wangsul Pandhawa anggenipun amiwiti ambangun parandene sakmangke mboten kanthi kanyana-nyana pendak-pendak dipun bangun tumuli gempal pendak-pendak kabangun pasaranipun para pepundhen tumuli jugruk malih Koko Prabu menika saking dayanipun menapa Pandhawa kirang anggenipun ulah tapa ulah semedi wekasan kirang katarima gesangipun para Pandhawa anggenipun badhe munjukaken inggih menika papan pasaranipun para pepundhen ingkang langkung sae tinimbang ingkang sampun kelampah jagat wasisaning Ubatara Wayapura jagat Yayi nuwun pangapunten sewu-sewu kalampatanipun ing Raka Tadawadana ngantos singga dinten ri kelenggan sakmangke nembe kepareng sowan wonten Rasa Paduka Yayi Prabu mboten dados menapa Koko Prabu namung jengandika Surya pepajaring para Pandhawa bebasan Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten ate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu ing mekaten daya-daya sakmangke kula aturi paring dawuh menapa ing kedah katindaken dening para Pandhawa punta sakadang mboten badhe selak yo Kresna kakangku mula wektu dina iki paringa dawuh apa ing tindake dening para Pandhawa yen to pancen kudu ana pepanggil reruba paringa dawuh aku ing bakal mbudidaya aja sangga runggi Kresna kakangku Yayi kula wonten timbal ing dawuh mugi andadosna ing kawuningan estunipun para Pandhawa menika kula nuwun sewu kirang tanggap dhateng kawontenan jernyatanipun sumangka anggenipun gadah pikajengan angluhuraken dhateng asmanipun para pepundhen sura nambangun papan pesarenipun para pepundhen namung kemawon Yayi Prabu radi kesupen liripun kados pundi maduka paring dawuh ing mekaten nggih karana Pandhawa mboten sareng kalian lumarapipun pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada menika ing andadosaken Pandhawa kirang tanggap satemah kirang prayitna ing ulah kebatinan Yayi Wara Sri Kandi mlayu-mlayu ana wigati apa dene sira munggah ning Saptawarga atobat Koko Prabu mugi andadosna ing kawuningan sewu kalampatanipun ingkang rayi Tadawadana iya Wara Sri Kandi ning apa nalika semanten kula ngrencangi dhateng Kakang Mbok Waradrupadi jejagi wonten negari Ngamarta krana tinilar dening para pepundhen Pandhawa minggah wonten ing Saptawarga nanging mugi andadosna ing kawuningan Koko Prabu wonten satunggiling maling aguna ingkang sakmangke wonten angidra pustaka Jamus Lima Sada pusakanipun pepundhen Pandhawa Koko Prabu Koko Prabu mbok menawi menika pralampitaning ingkang dipun tampi dening para Pandhawa krana anggenipun nyambut damel wonten ing telenging pertapan Saptawarga sakmangke katingal mboten menep sarta goreh rongeh jebul pinanggihipun wonten lampan ingkang dumados wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu lah jagat pasisaning Ubatara Wayapura ana bocah nom-noman munggah ana ing Saptawarga sira sapa sinuwun mugi andadosna ing kawuningan kula ing abdipun Bambang Priyambada Kakang Semar nggih
Sira ingkang larapake bocah nom-noman iki ngaran Bambang Priyambada. Ah, kasinggihan mekaten. Ana apa Kakang Nayantaka? Kakang Semar ana apa? Wah, dipul ning apa? Kakang Semar ning apa? Miturut aturipun Ndara Priyambada niki ajeng ngawu-awu Sudarma. Ngawu-awu Sudarma kepiye? Kacarita niki ngaku putrane Ndara Janaka. Mergi duk nalika semanten Ndara Janaka madheg Brahmana wonten ing pertapan Ngendrakila. Peparab Begawan Ciptaning nalika dipun girigodha dening para Jawata, wonten satunggiling Jawata ingkang nampi satipun Ndara Janaka nalika semanten dewanipun nyandang cara wong wadon. Terus disotke nggerbini wekasan ya meteng tenan merga mandi ucaping Begawan Ciptaning. Dewa sing disotke wau Bathara Antrada. Lah bareng bocah niki lair terus kon goleki wong tuane diakokke nek anak Ndara Janaka. Mula niki kula pun dadi seksi piyambak niki pancen putrane Ndara Janaka. Janaka kepiye perkara iki Dimas Batobat endi diting telacak endi diting telacak. Sri Kandi wis sabar Sri Kandi. Pancen kudu kaya mengkono lakone Arjuna. Arjuna iki kudu mbok rampungi ngestaken dawuh Koko Prabu Priyambada. Kula wonten dawuh Raden tepungke. Yen kowe kepengin ketemu karo Sudarmamu ya aku Raden Janaka. Nanging aja agi-agi. Sira tumuli ndak akoni yen to sira kuwi atmajaku. Aja gampang. Janaka ora gampang nggone bakal nampa atmajaning Arjuna. Anak Madukara kuwi kulina ngenggone tembung opor bebek tegese mentas awake dhewe. Priyambada, kowe tak aku anak nggih cah bagus. Waton kowe bisa madhangake kahanan wong atuamu. Menapa ingkang kula tindakaken? Pandhawa kelangan pusaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Kowe iso mbalekke pustaka Jamus Kelima Sada. Tak aku anake Janaka kowe Priyambada. Lah iki lho jenengane wong duwe anak kok gawe rekoso dhewe iki ngopo to Janaka mung kare ngakoni kok angel. Wah, Janaka ora nyono karo Narada barang doyan. Kok sik to. Aja ngawur. Konjur karo Narada barang doyan. Kuwi rak merga saka soting Janaka do nalika dadi Begawan Ciptaning biyen ana ing Indrakila. Yo. Mandi ucaping Janaka ya Janaka ingkang kudu tanggung jawab. Koko Prabu menawi Priyambada mboten saged ngaturaken pustaka Jamus Kelima Sada. Mboten badhe kula aku menawi dados anakku Koko Prabu. Siwa Semar. Kepiye nggonku bakal ngupaya Kyai Semar? Mangke riyen. Sampeyan niku rak duwe wong tuwa dewa ampuh. Mbok nyuwun tulung kalih. Sing nglairke sampeyan. Petruk Bagong mau do nendi to kok aku wong tuwa kon kethayalan. Petruk, Nun. Bagong, Nun. Sing ngakon sapa wis do raup kuwi? Urung rampung kok wis do raup riasane do dilangi ayo dandan meneh. Waduh. Wah, cilaka iki wis. Ha isih menyura kok wis do raup. Idepe wis dilangi, brengese wis dilangi. Urung rampung. Tak kira iki aku nek ora pentas kowe nek ora esuk-esukan ngono. Kae ndaramu kae dikancani. Ya wah wis dadak miru meneh ora usah diwiru diengkol wae. Pothok sapane ya, Tru? Heeh. Ora kecamar Jaya. Padosi Kang Ibu. Kang Ibu dengkulmu mracet ya. Ha sampean jare sing ngandhut Ndara Priyambada. Ya sega pokale Janaka iki nganti. Ngatasé dewa disotke menungso kok mandi. Ya mandi kaya Ndara Janaka lagi ampuh-ampuhe jaman semono dadi begawan Sik Cep. Heeh.
ciptaning. Ha iya. Kula kedah ngupaya wonten pundi dununging pustaka Jamus Kelima Sada. Priyambada aja kuwatir. Kita mlaku bener. Mangidul paranik. Aja minggak-minggok mengko yen wis ketemu negara ing ngaran Ima Imantaka. Jujuken taman negara Ima Imantaka. Priyambada. Kok ora ana mbane ya terus rasa. Diga imban kowe engko malah mulur-mulur sampe nakmu dhewe. Saya ana sing geguyu. Heeh. Mulane sesuk apike aja digeguyu. Wah, anggere digeguyu kuwi tuman. Karang ide iki muncul terus e. Ha warung masamu kae iki do guyu tenan apa? Wong do gayeng iki kamu ya. Ning matane merem. Heeh apa ya terus? Ha iya kuwi mula aja kegeden rumangsa banget-banget ngono lho. Aja tok anggap kowe iki terlalu lucu ngono aja. Nek guyu ki kudu tok matke ger ngono kae kuwi noleh mburi, ger tenan apa ora. Engko kadang kala ana sing adep-adepan karo nduk. Iya, iya, iya. Asem. Aku lagi sadar. Bengi iki aku lagi sadar, Truk. Wit barbot aku do dingan iki to. Heeh. Iya. Ora arep nganu aku pokoke ora arep apa jenenge iki ngandhake nek anakku pinter nulis. Terus uyuhe nggo nulis ora arep omong. Ya wis. Ya aja lara ati kok ora. Ning ana sing tenan, ana sing kemekelen tenan karo kowe ya ana sing karo kowe jengkel tenan ki ya ana. Bat. Kira-kirane do meneng sih. Jengkel tenan ki. Malah do omong wae ora. Lho Senen iku. Sing nganu karo kowe iki malah sinden kok, Go. Heeh. Kae Wahyu kae karo kowe jan tresna tenan ki anggere kowe omong dhek guyu tenan. Heeh, Mbak. Nek sik jejere pinggir kae ngece. Ora lain. To, lho ngau kacamata barang to. Ngece dhek ngece. Nuwun sewu Gusti Ayu. Kepareng kula badhe nyuwun mriksa panjenengan menika sinten? Dipun temangaken kula menika. Putri saking Imantaka pun Mustaka Weni. Panjenengan sinten Raden? Nami kula pun Priyambada. Priyambada inggih kasinggihan mekaten. Wonten wigatos menapa Triwatu Kumel wonten telenging taman. Bingung raosing manah kula, bingung karena menapa? Bebasan gesang kula wastra lungset mungging sampiran, sarah mungging lautan. Menawi kula mboten saged cecaketan kaliyan Sudarma kula. Monggo Sudarma kula sampun paring dawuh kaliyan kula saged dipun aku putra menawi kula saged misungsungaken dharma bekti dhateng tiyang sepuh Dosang Dewi. Menapa inggih paduka badhe kepareng sak mangke mitulungi dhateng kula. Upami paduka kepareng mitulungi dhateng kula, jagat menika dados paseksen. Kula mboten badhe nilaraken Sang Gusti Ayu Mustaka Weni menawi malah menawi kepareng inggali. Kula ajak tuwin kula kanthi gesang bebrayan. Patobat, tegesipun kados pundi? Tegesipun kula ingkang badhe mengku garwa Sang Dewi Mustaka Weni. Patobat menika ngendika mbok ora enteng banget kaya ngono lho. Nembe tepang sepisan kemawon kok panjenengan sampun maring dawuh kados mekaten menika ndadosaken goreh manah kula. Ingkang dados paseksen inggih menika abdi kula kekalih. Pun Petruk kalian Bagong menawi ngantos lincat atur kula dosa menapa ing badhe kula sandang kula mboten badhe selak. Estu Sang Dewi. Kula semer panjenengan sepisan tempuk ing netra menika sampun ndrodhok manah kula kadidene ketuwan raos tresna. Menapa ingkang paduka raosaken ugi sami kaliyan ingkang kula raosaken Sang Dewi. Destun nemen ing atasipun kula wantun ngaturaken raosing manah kula menawi paduka mboten ngraosaken raos ingkang sami kaliyan batos kula. Nanging tumrapipun Priyambada badhe angganjel wonten telenging batos kula menawi kula mboten ngaturaken raos tresna menika dhateng jengandika Sang Dewi perkawis panjenengan nampi menapa mboten.
Menika kala wau kula pasrahaken dhateng purbaning Hyang Mahanasa jernyatanipun tresna menika kagunganipun Hyang Mahatunggal Sang Dewi. Obat. Sang kula midhanget mangandika paduka biya lajeng tumlawung raos kula. Tumlawung raos ing manah kula. Lajeng kados pundi anggen kula badhe munjadul ngersa paduka Raden Priyambada jernyatanipun kula nyuwun mapunten lho. Raos iki kula raosaken menika samian panjenengan. Kok gampang ya, Gong? Hah? Kok gampang ya? Ora kaya dhewe ya, Tru. Wis nukoke apa-apa. Mesa ditolak. Ha iya iya. Yo blanja yo. Milih apa-apa bareng anu minggat. Ha iya. Ya wis ora apa-apa ya di anu wong lanang iki sing panggah, Gong. Panggah ndasmu. Duit RT. Duit RT kok nggo ngujo wong wedok. Ngawur. Ayo ketoke men kaya wong sugih aku. Kae lho to aku nyedaki Sumini. Oh. Sing cangkeme merot sisik lho. Ha iya. Sing blangso kae. Heeh, blang cocote. Ha iya. Satu kaya apa-apa ora gelem penyakit tok. Tok jakne ndi wae. Ayo nang ndi? Anggere muni liwat toko, milih ya. Ana milih aku prepet ngono. Ana milih aku prepet ngono. Ora kok kowe kok gaya muja wong wadon barang. Ayo Dit RT. Oh. Dit jimpitan. Lho. Kowe bayar nang toko iki nganggo dit receh. Tak ijolke nang pom bensin e. Sesuk neh ora kaya ngono kuwi. Sesuk neh tak baleni. Wong kok ora kapok-kapok. Aku kapok Lombok. Iya. Lajeng menawa dipun betahaken anu obat. Obat dengkulmu mlocot kuwi. Sing di anu iki Ndara Priyambada. Wis kowe iki ming lali to, Gong. Iki mau le dong guyu ki ming apus-apus. Oh iya, Deng aku tak rasa metu ya, Tru. Iya. Ngapusi kuwi mau doan ming do mrenges ketok untune ning jane ora, Deng. Iya. Kok kowe engko omong terus dhek muni. Delokan ta iki lho. Ta lho, micek ta lho. Penyakit tenan. Aku tak golek rombongan anyar itu. Iya. Sesuk sedina iso nggo nglumpukke Wiyagara ya. Iso nek niku. Iso wae, rasahku ora kuwatir. Golek kumpulan-kumpulan kuwi dilatih malah. Malah lek guyu tenanan ana sing ora mendo digawe-gawe. Aku wis mulai sadar kok terus saiki. Iya. Wis. Kula namung supados saged ngaturaken pusaka. Pusaka menapa? Pustaka Jamus Mihang Jimat Kelima Sada. Kenging menapa Sang Dewi Mustaka weni tumuli ngungkuraken dhateng kula. Menapa atur kula lepat Sang Dewi? Menawi lepat kula nyuwun pangapunten. Mboten ateges kula menika nedya ngrimuk dhateng jengandika Sang Dewi, namung mugi andadosna ing kawuningan para sepuh sami nyebataken, para nimpuna, para brahmana sampun sami paring pangandikan, tiyang ing sampun kapandhuk raos tresna menika awratipun kadidine nyangga bumi. Pitumbasipun ugi awrat, mila mboten aneh kathah tiyang ing sami kapedhotan katresnan tumuli angentengaken pejahipun sarana nglampus diri menika sampun marambah makaping-kaping kelampah. Samenika ngaten kemawon. Tanganipun namung mustaka weni kalian Priyambada. Kula tanting jengandika Sang Dewi kersa maringaken pusaka menapa mboten. Menawi paduka awrat pusaka nuwun sewu tegesipun panjenengan mentala dhateng kula krana menawi kula mboten tinampa sowan kula ngersanipun tiyang sepuh. Kula badhe ngentengaken pejah kula sarana nglampus diri.
Nanging menawi jengandika awrat dhateng gesangipun Priyambada ingkang sagah minangka tetimbanganipun Gusti Mustakaweni, monggo kula aturi maringaken pustaka Jamus Miang Jimat Lumasa. Matur sembah nuwun tanpa pindhan. Tobat jebul wong tresna abot tenan. Gumun aku lak dadi iso manut banget kaya ngene lho. Kula mboten ngepakaken jaya kawijayan. Milah mboten ngepakaken guna kasantikan sedaya menika mrentul saking lebeting manah ingkang lebet tegesipun linampan kanthi lair lan batin. Tobat. Nanging panjenengan Raden sampun ngantos nikahaken dhateng kula. Menawi ngantos kadenangan kadang kula tartemtu kula dipun pejahi. Kula ingkang badhe tansah paringi pengayoman dhateng Gusti Ayu Mustakaweni. Mbok sampun basa kados mekaten. Wong calone ya dadi bojone kok dadak basa barang. Ya wis. Anumu. Apa kuwi? Cingkoro bolo-bolo pot. Menika sinten? Petro. Non. Aku kok kisruh. Ora santai mawon kaya kula niku lho. Sampeyan dadak perkara pira-pira ora dadak anu-anu pira ngonten langsung. Piye ngonten ndasmu. Kowe nek omong waton clekop. Ayo karang ya wong ngadeg kaya ngono iki kula niku ya sok kikuk. Nganti bingung arep omong apa ya iki. Ngoten niku ya sok bingung. Iya. Mboten sak bingung, paring mandhau menawa. Ndak aturi manjing ning Kalpika. Ndak boyong marang negara Ngamarta tak aturake Kanjeng Rama Janaka. Patobat menapa mangke Rama mboten duka. Ora, aku ing bakal nyuwunake pangapura marang Kanjeng Rama. Nganti laku iku. Ora apa-apa. Ya. Ayo ngene. Omong-omongan sik. Ora ana sing tertarik. Oh iya. Kowe iki ngandani aku arep tok lakoni dhewe. Ya. Yo. Mban. Andan dawuh. Ngopo mlayu-mlayu? Mugi antatosna ing kawuningan. Taman wonten maling ngaguna. Lho, apa sing dicolong? Ingkang dipun citra ingkang rayi Dewi Mustakaweni. Wah, jagat Dewa Bathara. Waduh. Wah, lah kok dadi tanganku kumlawe. Ming kaget kok nyampluk ndase mban. Nganti wae ra eling Purwadasina sapa nyolong adikku, Mas. Petro, non. Aku dioyak Prabu Bumi Loka, nggih. Aku titip pusaka iki Petro, nggih, keparengipun. Aturna pepunden Pandhawa aku tak mapakke kridaning Prabu Bumi Loka. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aturna lho Petro, nggih, ngestaken dawuh. Gumun lho. Ming wujude kertas putih. Ora ana apa-apane. Kok ampuhe kegila-gila. Monggo nek ngene iki terus pojoke tak tulisi mantri. Tak tulisi Janu dalam kurung nganggur. Ngomong kertas putih kaya ngene kok ampuh ra jamak-jamak lho. Lah. Ngendikaning para sepuh, ngendikaning para pini sepuh lan pini sepuh.
Jare sapa sing nggonan pustaka Jamus Lima Sada ki sak ciptane dadi sak sediane ana. Mumpung Petruk ana kalodhangan apa tak gone lunga apa ya? Ane nggawa layang iki ora sangu. Jul ki mangan yo ora entuk. Ning jarene nek kedunungan pustaka Jamus Lima Sada ki sapa sing nglih dadi wareg. Sapa sing kepengin apa-apa iso kasembadan. Coba ah. Aku kok kepengin jus apokat. Apik to. Wah. Ayo wala ya ampuh tenan iki. Mau sing tak omongke kok iso keturutan. Lah ya. Sapa ngerti Petruk ki iso katekan penjangkane. So buntut. Edan tenan. Walah. Wong wedok. Wong wedok. Enom. 20 tahun. Kok ora iso ya? Oh, berarti iki nek dienggo tumindak elek iki ora kena. Tumindak sing ora prayoga ora kena ya. Ati kudu ngapalke kekuatane. Udut. Wah. Wah, nyekel iki aku lunga titenono. Sing ora tak seneng iki tak santet saka ngono. Patine solikin glegek. Ting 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 gluduk. Ben atamin. Ya coba-coba mau nek sing wedok tuwa. Sing enom ora iso kasembadan. Wong wedok. 20 tahun. 40 tahun. 70 tahun. Bola ya nek tuwa iso. Nek enom ra iso. Kudu tak kulinakke karo wong tuwa iki. Nek ora ndak. Ha piye? Nuwun sewu. Nuwun sewu tak gane lunga sapa ngerti Petruk ki nek kepengin dadi ratu apa iso dadi ratu tenan nek gawa iki. Wong bagus Bambang Priyambada kowe sapa? Prabu Bumiloka. Ayo, kowe mesti bakal tekaning pati nyolong adikku wadon. Kowe ingkang tekaning pati. Wah! Oh, darah. Priyambada wonten dawuh. Kowe wis entuk gawe? Inggih sampun. Pustaka Jamus Lima Sada dipun cidra kaliyan pun Dewi Mustaka Weni. Mbok menawi sampun keparenging jawata Dewi Mustaka Weni dados tetimbanganipun ingkang putra. Namung sak mangke pustaka
tumuli kula titipaken kalian Petruk. Kuwa Prabu, ya aku wis ngerti lelakon ing bakal dumadi. Kowe ora usah kuwatir, mengko aku ingkang kuwatake yen to Priyambada wis bisa mboyong pustaka Jamus Lima Sada. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Kowe arep ngopo, Bagong? Hah? Kowe arep ngopo kowe? Mboten napa-napa. Ya isine ora apa-apa ki ora usah metu ora apa-apa. Rugi. Wegah ngono carane ngono kuwi. Ora ngapa-ngapa kok kan ra metu. Ha wis lunas e. Kok ora metu saminake dhewe ora. Edan. Padha. Dengkulmu mlocot. Dengkulmu mlocot tekan wudel. Edan. Cuma do alemane. Pun gak sinuwun. Digeguyu tenan nesu, digeguyu aleman nesu. Dagelan kok bingungke. Namine wae bawor. Lho, kaya kowe. Bawor kaya kowe dengkulmu mlocot ora. Ayo Priyambada, monggo. Wah. Soy Werkudara. Sang Prabu Bumi Loka Sirna Margalayaku belakno. Wah, nusula nang neraka. Wah! Meneng. Ngopo kok mbungai? Sesuk prei. Iya. Wah. Kula ajeng tilem sedina. Iya. Bar niku teng golek iya. Kanas lajeng kula polo. Wah, Semar aku arep ning Karang Kadem. Lah aneh-aneh. Werna-werna mboten. Wah, ora ana. Kula tulke kirik kula. Ora wedi karo kirikmu sudit kuku Pancanaka. Kirikmu tekaning pati. Nyapa mengkari siji. Iya, apa-apa. Siji ding karo kowe. Heeh, ora nganu lho, ora ngisro lho. Ora ngebel-ngebelan lho gak aku. Ora ndodoki lawang lho. Ora. Ora aku. Anggere wong ngebeli ajar kowe. Anggere aku kagol bandemi gendengmu. Ora. Aku ora nang omah. Welo kok gaya. Ana ngendi ora? Wis. Wis, Truk. Truk, ora ndeng Petruk ya. Ngawur wereng apa? Wis ya wis. Sesanti. Sura, Sudira. Jayaning Kang Rat. Iya. Suh brasta tekaling kula Darmastuti rayuing samya makarya rahing samya pinanggi. Mugi-mugi sedaya lancar, tentrem, ayem. Pinaringan berkah saka ngersaning Gusti Maha Nasa. Wah, amin. Apik niku, nek mboten diamini ndak mboten prayoga.
Pun nggih, Den? Ya. Bincang saged pinanggih malih mangsa kala.